Tasih sinarkan kalian kadang-kadang songo-songo audio Raflisia Letting QR di Randy Channel. Singo kembang budaya ngaturakan sentra tari jaranan. Semoga
anyar anyar apa muni tung tung ada kena. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing nonton lagi sing jawab yo rame. Halah watuk tenan wah. Adoh-adoh saka goito. Cedak. Cedak. Cedak mergo dalane wis apik. Jajal nek dhisik kae. Angger aku rene kok. Oh, aku lagi tok kebut aku ya lan. Lah edak ya paham nek iki lagi tok. Dalane dibangun mubeng. Iya mubeng rau. Ya ora apa-apa bentuk wong ngene. Edak kene maksude yo. Rawuh ditimbalipun Bapak Sutikno kalian Ibu Susi Susanti. Lha iki ndak ya pemain badminton kae lho dah Susi Susanti lho. Mugi-mugi sasampunipun ngrawuhake sone barang singa kembang budaya pinaringan rejeki ingkang kathah. Amin Allahumma. Boten asat ning sangsaya kebak. Amin Allahumma. Diparingi yuswa ingkang dawa. Amin Allahumma. Saged momong putra lan putunipun supados dadi sesepuh ingkang
Minulya ngoten Pak Bu nggih. Iki sing cilik iki wis kipasan ae kok nguri iki sing krebul rambuté. Iya. Langsung. Wong wancine ya wis dalu, lah wis moro-moro wis setengah 10 ngono. Alah. Tak condrane kala dhisik Wak Buya. Iki lurus awas bokonge kole lewat di kole lewat awas kole lewat bokonge iya sikak kata ketibale caranya sampun dadah saka kidul kulon kae ana kuda turangga sakembaran paribasan cacahe 144 ning gor hari 7 penganggone sumping hadeng gajah ling kuluk kanigara sarta sanjatane dulur sanjatane iku Kyai Cepeti Sada lanang paribasan sinebutake gununge jugruk segarane asat paribasan sinebutake pok sempole kuda turangga gembira yanturut kembang budaya.
masih Musa masih uta trangga ana kuda apa anti trangga kok playu kanthi kaya mangkono iya bakal nak golek lihatmu aku marang Udatranga kok tega nganti tega ninggali aku niki iya nanging sarehe ati merga hammer kau pancake kok ketok rancak ketok gayeng mula aku tak jajogetan dhisik ayo bal ayo